Padahal lho ya mek kur ngene iki lho, tapi yo ning Indonesia iki sesuatu yang baru, sederhana, simpel. Kuwi lho malah ndang cepet rame, cepet viral. Padahal ya kur sepeda loro dijejer dilas. Lah saurunge iki lho sepeda iki lho ora ana sing gawe kur diangkrakne. Begitu tak sambung, akeh sing milik. Tak gentenane. Ya digenteni sih ra apa-apa, pokok cocok karo anggarane ngono. Es tak lelo ledung. Kadung tresno jebule ra bisa ngambung. Kayak lagune Bel Becak. Wongnya mesti ngono kuwi bersepeda diulang-ulang. Kok njogol pedae aku lho penono. Alah jawamu ki maki cemburu ngono to, Bel. Kalah karo sepeda. Yo mari ngene, tak openi gendi, tak golekne sarapan. Sampean mesti ngono lho kok ana sing baru sing awas terabaikan. Ya ora terabaikan, Bel. Mumpung sik anyar kuwi diopeni sing tenanan, dirawat, diresiki, dioleni. Aja kaya sing lawas, yen ora patek diopeni, ora patek diurusi, urung waleh lek gawe wis bobrok, reto. Nyindir, reto-reto tak biar wayu. Kelembian, roti-roti. Biyen yo biyen, saiki Bel. Sing penting kan saiki ora pokro no. Kuwi ketemu kowe kok ning ndi yo. Kok suwi mentok kong? Jare seneng sing suwe-suwe. Ora ngono kuwi aku selalu. Ki sarapane ndi? Waduh, keri Bel. Mandek neng brapel es tebu, pe yo keri tak dukne. Ora bakul tebune ora gelem ngelene. Ora tak duke. Sawang bakule ae kong. Lah ora bakule sing disawang terus apa? Apa sawang mejane? Rene tuku es tebu sawang pre bakule. Tak karemu kong sing penting aku wareg. Oh, Trano sing mau pikir mek badokan ayo Bel. Ora setruk kok sing enek nang utek mek cekekan karo panganan. Nah, sarapane. Iki gedange ben kene. Ya wis ngono ae. Tak pakan gedang ben ngoceh kaya manuk. Yo alah. Gedange ndek-ndek Bel artinya. Demenamuan gedang ndek. Mangan iki aku ya. Panganan sik mangan gedang sik. Gobyos aku gara-gara bakul es tebu. Lali ya. Sarapane lali kong ya. Dange kita lagi lho kong. Iya, apa nang kok bengi dalu. Teno bengi apa enggak dalu? Alah, ngerti tibake tak jelungupne. Ya padha karo kowe muni legi gedange ngrana ya dengi kliwon, bar kliwon kan ya legi lek wong Jawa bar kliwon legi Bel. Kowe iki sirmu arep njebak aku. Aku mau jebak, wis kulino menjebak. Ora bakal kenek. Ngene iki awake dhewe diguyu wong-wong lho kong. Lah diguyu ya bene wong guyu, sing penting awake dhewe ya ora ngrusui dheke lak wis to. Saiki awake dhewe diguyu bene, tapi nek pas wayah gajian ya ora apa-apa awake dhewe genti guyu Bel ngono. Wong diguyu ya ora kelong, iya to? Iya. Kowe rasa kok pikir. Dianggep ae anjing menggonggong, musafir tetap berlalu. Engko lek jenggong-jenggong wis kesel prae meneng dhewe. Wong ki kok iso jenggong? Maksude ora kok wong iso jenggong ngono lho, Bel. Maksude iki apa jenenge pantun apa-apa ngono lho, peribahasa. Biarkan anjing menggonggong, musafir tetap berlalu iki maksude peribahasa. Ora kok wonge jenggong. Ane wong iso jenggong. Kowe jak omong ya angel pindho. Pisane wis ora temu malah pindho. Wis ora usah dipikir, sing penting awake dhewe semangat, maju, kowe sehat. Setrukmu cepet mari, terus iso neng pasar dhewe blonjo dhewe. Ora tergantung karo kakung. Obah titik, Kung, luwe, Kung, ising, Kung, uyuh. Kabeh mau bebane nang aku.
Wis beban uripku wis abot. Bel. Alor. Oh. Wedi. Kakungan turu omong ae, mesti ngindur kuwi. Aku ora ngidur. Ya, nani. Tobel, lu gugah kowe aku arep gepuk ta Mbah Bel. Lah ngene. Jawamu nyapa sik subuh kok lek wis gugah-gugah. Rene. Kuwi mesti lho, wae diceluk tok ngono rasa dulek-dulek. Rene. Jawamu nyapa sik subuh lho. Tangi kuwi subuhan ngono. Ya aduh sik, aku ngomong iki memang kok gugah. Iki apa? Oh, iki rong wedok pokoke. Ayo. Ngene dadak masaga ya malah ora sida ta. Endi ngono. Ane kowe gumedhi yo. Ora nyimplok. Ya tuwek kongkong. Gugah yo aja ngono to Mbah Ben, gugah yo sing sabar. Oh, iya. Sayang, tangiku bangun subuh-subuh. Ora nggo tuktek kong. Kete sing didulek lho meh sandinge gapura agung tower. Aduh, kayak ngipi api-api lho Bel. Iya. Turun ae. Ben. Enggak jalan. Kowe gek ndang nganu kemang wis adus urung. Urung ngeratus sik ya. Turu. Kok turu kok gugah yo subuhan. Ya Kowe coba. ndang kono jangan adus. Aku yo arepe subuhan sik ndang, ati iso ora? Iso bismillah. Jen gemet. Wong ngongkon subuhane nggo penthong ati gepuk, masane gepuk maling apa piye? Ya bisa. Ora. Iso ora tonggang. Santai wis ora jam 6 lho. Nang. Yo, rono. Sik lho, sabar sik, mantap suwun. Sabar ning Malaysia. Kon mulai. Ora enek Pak Muslim sapa. Pak Muslim main lor kono. Nyapa Muslim barang metu iki? Mbok mong piye ngomong muslim barengnya. Malah piye anak doro. Iya. Dalanku iki yo ri, dalanku rono mau sumpeti bokongmu lho. Ora subuh, mungkin. Wis puas bahagia ganggu bojomu sare. Bahagia. Sik subuh, pae lek muni, "Mbuh." Iki dong malah boleh. Bel-bel. Wis nunggu kene. Gawe ganggu diriku tuku yo kuwi. Nunggu sik. Sip. Nunggu. Bismillah. Aku tak subuhan sik, mari ngono kowe tak dusi. Tak kosoki gawe suket yo. Gegene tak gawe suket. Ben aja bolote benjokangan. Suwi kena tanduri pari. Titik sarung. Awal tujuane titik sik. Mulai barang. Kaya wong Abimanyu.